Berorang kagung yang meninggalkan dirumahkan bermakani toto lamanya di joro kalau dengan berito ganti di joro pabuko bagi ganti langsung. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Siwilasane Gusti Kang Purba dumadi mugi tansah jiwa kasalira dhumateng kula lan panjenengan sedaya para dene sanggung keluarga. Ugi nyaturaken sugeng siang sugeng pirangga mugi-mugi Gusti tansah sekarang kita sawi. Nuwun sanggunging para rawuh kakung ngapunten kanggahan kinurmatan. Panjenengan para sesepuh ini sepuh iwak aji sepuh para pemuda ingkang tansah kawula pundi-pundi. Kepada panjenengan para alim ulama, para kiai, para ustadzah yang rinten dalu tansah semane kitab suci wahyune ilahi kang sampun dados panuntun kita ing kautaman ing pantes sinuhun pakurmatan. Panjenengan para pangarsane negari para panemban ing praja ingkang sampun dados pandhok-pandhok ing kawula dasih. Kemarin kula sekolah wonten ngarsa panjenengan sami kula minangka pambiwara ingkang dhateng hari punika. Sesarengan kaliyan juru rias busana wedding Surabaya. Ugi tata dekorasi DSM dekorasi Rohisa Video Hergi Kinko fotografi dan katalogen kadang panjenengan saking juru Tito Suara Regi Arzika audio profesional serta diberkati barang payung budi rayu saha muliakan rasul syukur kepada Gusti Allah Subhanahu wa taala. Mugi rahaya saged dumadi tansah jiwa kasalira dumateng kula lan panjenengan sedaya. Kalau dengan hari punika kula tinimbal panjenengan Bapak Yaskuri dalah Ibu Tuni kapure derekaken ugi pradosa upacara adat Widiwidana panjenengan sirat mojo pinanganten kalekan ing adat lan tata cara kang sampun unengkang wonten laladan mriki. Panjenengan Bapak Yaskuri dalah Ibu Tuni kalau dengan hari punika nanti dharma ing asepun tepi jejering asepun nggih babagan ngetos pitulus putra lan putri kang kinasih ingkang sesilih Dimas Ayu Yolanda Dwi Kurniawati ingkang sampun kawula dening Bagus Giovanni Danu Wijaya. Aku juga kagum saking panjenengan Bapak selamat almarhum dalah Ibu Muslika. Tidak ada saripin hingga sampun ingkang abdi wonten ing dinten Kemis Surya kaping 13 Cakra di Oktober warsa kali ewu kali dosa kali banjing wonten Sabtu 8 wonten dalagungan pinanganten putri kang tilus praharjo boten mangkin alang setunggal menapa-menapa amin amin ya rabbal alamin. Mugi-mugi tempatnya saripit akhiripun beberapa tebih dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah pikantuk berkah ridho saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Beri adat upacara menika pinarya berkah lancar sedaya berwit kurma madya ngantos usana boten mangke alangan setunggal menapa sumangga dipunwit kanthi maosipun Al-Qur'an suratul Fatihah. Bidzalillahi taala bisawat Rasulullah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim Abi ya rabbal alamin. Kepada para rawuh kakung kaya putri kang dirematan pekaten kala wau panjenengan temen ngadi cara pambuka sampun paripurna. Ugi sinabi yang ratu sekaripun sang juru paes akhiripun ngalur sarira ngalus wadana ngadi busane kepaten putri sigra kami jilaken wonten sasana panggih.
sasmitane sang juru semboga ingkang sampun siga ganti sawetara diri sedaya para paraga. Apa jangan aku wong yak suasana sepi satemah agawe pandangi pawiyahan. Satama pijiling satria bagus iki. Piraga sang juru Supo Manggala, Nyimanggala Supo Arsa Mapak. Wujudipun Sri Atmaja pinanganten kakung badhe wonten sasana pagi. Sinebat pinanganten putriya Sekaring pawiwahan ing siang menika. Kembak ing penganti-ati ririh rumuh kleduk amanuhara. Sabenjak depenging tawang sajatah tumungkuling Bantala. Ing manggono pratandha yen to sang Hyang Ayu Yolanda Dwi Kurniawati pangkeng dan anggenipun nyuwun dhumateng Gusti Kang Maha Wikan murid Rahayu wonten sasana malerepan. Sigra dicara bedol kembar mayang. Kadua mastani weta pataru. Dewa Daru Jaya Daru. Sigra kabedol diri panjenipun Koko Yaskuri. Dipun aturaken dening titiane sang kembar wayang nggih. Jejaka tur marono nglawan Dumas kekalih. Sigra bedol kembar mayang. Kembar mayang kembar wis ngarani padha mayang kang sejatine sekar mula kang sinebat kembar mayang ya wayuning jejedoan. Sigra kabedol dening panjenenganipun Ibu Tuni. Dipun aturaken kaliyan titiang kembar mayang. Nggih, Jejaka Tumaruno nggih. Subo Manggala ning Denarya Gatut Kanca. Satrio bagus. Prigal soae terbaik tau mapan.
sakit pribadi ning pirat denario garu bocah bapak rukoy ya motor guru Pemain kodrat saking bawasani Gusti Kang Maha Welas Trisna lan Asih Pralega Swarana kita Gusti Kang Asifat Jalu piyono tu jaring para kina sarta leluhur Laksina Harjana lan endah endindahe budaya Nodo budaya kang sarwa-sarwi adluhung tumuju dhateng kautame kang samya angayap tindhaipun putra temanten kanggo nggih ceweknya tutup dene kamu kang dhuwur nggih warnane raja japa iki kesini jangan ke belakang kaya kawas tokal pataru dewa jalan pelan sekali pelan-pelan amur pakani toto lampaing adi cara panggi tuwuh liru kembar mayang yo silih kembar mayang yuk ditempelkan dulu ke depan 1 2 kembar wis ngareng padha mayang kang sejatine sekar ditukar ya pelan-pelan mula kang sirebat kembar mayang yo wahyune jejodohan kang Bramastati ya cukup berhadapan-hadapan mundur 1 langkah Tempeng pan dulu netro catur cacahe. Ketiga saling melempar ya. 1 2 Sigo sampai hafal gantal penanganan sari bekang wilaskan gondang asya modeni gondang kutur. Masih 1 langkah. Salaman. Gantalan yang diberi wasilukan ke depurosi. Tanpa beda lumayan kurang punya dikit tunggal rasanya. Daya pinanganten putih Jabat Astri jiling pangandikan Assalamualaikum lujeng rawe penara Thomas Waalaikumsalam oleh pangestu murung ayu ora alangan sawiji apa nulungi Thomas Harwo Tumapay naladian dicara tidak wiji dan dia tidak hati goreng kalau semantap pinanganten putih sampun jejak kuatan sangat jibun ingkang garwo Cuma kapan suki yang sampun wonten saking giling ati gosan nalika pecah prol. Angin ngarep kuwi. Pecahing malih sreng pojo piranganten kekalih. Bebasan. Kaya ninggal tembung kenyone lan jejokane tapi jejiban atunan nggih dawuh para krama. Dari atas tinggi agak tinggi. Kuwi jek ana sampari perkakange iki yo Mas. Nggih Kang Mas, propen kang sampun dados dawuhipun panjenengan dumateng kula namung ngendikan kepawon Kang Mas. Iku tandha yekti bekti marang Kakung Ayu. Nggih Kang Mas, sendika ngestaken dawuh. Abiji iki ambyaripun ingkang garwa pinanganten putri Samperluan ilangan sekabeh Sukerto. Mugi mangke rahayu anggenipun anglo maksana. Pelan-pelan nyoba Mas. Tangannya. Daya pinanganten Kakung Kacanda astanipun pinanganten putri tumapang lalang ya dicara jujur derajat aku bengono kaping 3 ya Mas pelan-pelan karo sawangan saling berpandangan sempok sejatine aku ya karawanku kaya Mas Biofani dan Jaya saling berpandangan lagi kira bener-bener gini yang tau wanita wis kawangku dene kaku yang tau bakal ninggalno garwane kudu paling garwa jumbuh kalau piwulangan yang aku ngono-ngono wae nggih Kang Mas dito ngestakaken dawuh
Kini wong ayu mapan ana sisih tuwa bumi wong ayu jukan banyu suci kang wis kebak marang donga lan japa matre pangajab bisa ngelangkos kabeh sukata kang ana sadroning atimu ya nggih. Lagi gumanti kaunjukan dening panjenenganipun Rama. Kono uga ingkang ibu ya nggih. Manut apa sing didhawuhake marang Ramayu. Muga-muga bisa kasembatan apa kang dadi sedyamu ya nggih. Tak suwunke marang Gusti panguwasaning jagat muga-muga kene rawuh. Iya, datang ing kurwadraning wanita minangka garwa. Risang teladan arsa lumampah tumuju ing sasana rinengga alke kang samya humya. Ari kala semanten ingkang sampun dados paradaya lampahan nggih Sang Suba Manggala ya Manggala Suba Raden Gatotkaca. Gandeng reteng ketanten astori sang kemanten salimbit datang kinggang sarambut kanthi pangajab bebrayan putra salimbit pinuntun ing kautaman pinanggiya ing budi rahayu irambara tresna rasa teka slira lan kumawulung wadi ing bener wedi marang kanistan mula kang ana tembungane ngarsa suntulada ing madya mangun karsa tumpuri andayani uyuh kepada pinanganten salimbit ora ana tembung abot lan enteng bune yen tak timbang-timbang padha abote nyayang menawa bapakne kuwi sing tak suwun rina nglawan wong biar putraku sak loro dina iki kowe bakal tak wisuda wasan kaya dene ratu lan prameswari sehari kanthi tak sesuwunke marang Gusti Allah Subhanahu wa taala kudu ati cara kacar kucur kalau sama orang penyokang minggah datang setinggil angasto berampe kacar kucur iki dipun prantesaken dening Sang Suba Manggala ning Raden Arya Gatotkaca kacar kucur tegese wajib ing griya kang kudu paring bogo kaya marang garwa kinasih minangka tanggung jawab wajibing priya dhewe kawak sak kawak-kawak kacang kawak jantung kawak dhewe kawak isi kawak pinanganten salimbit anggenipun bebrayaning tembe mugia dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah pikantuk ridho saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ari kala semana sampun kasuwaken dening Nimas Ayu Yolanda Dwi Kurnia mati dan cari pinarusa sowan wonten dalemipun Rama lan Ibu badhe nitipaken bogo kaya Kanjeng Ibu ya nduk ana wigati apa anakku kula badhe nitipaken bogo kaya paringipun garwa kula Kanjeng Ibu ya nduk aku sadar menapa nitipanmu ya nduk sak waya-waya yang temui butuhake matur marang Rama lan Ibumu ya nggih nggih Kanjeng Ibu sampeyan kula nek Kanjeng Ibu bas enmek jenengan tambahi nggih iya nduk tenang wae ana kenyosak kembaran katon pindah datang setinggil angasta dedhaharan saha unjukanipun Sirat Maja pinanganten kali kenyosak kembaran katon indah Sulistyaning warni karang gawe busana abdi kinata indah andhap lasraning mulahan ayagem busana sarwa kembar sarwa indah tegese padha ayuning padha baguse ya padha yuswane nanging beda slogan
Mas Danu yang pegang piring dulu ya. Mbak Yolanda yang menyuapi sing akeh Mbak rapopo kebokono Mbak segone ya. Ini dilus-lus rasa lho ya. Anda nih kok oleh deleng sampai kaya ngono kembar mayange lho diganti Mbak dibales apa ditulang lombok itu ya apa-apa oh layak ditulang sambel wis. Kembar mayang oleh deleng sampai ngowe kepingin ya Mas Haji. Pengantin berdua ini menunjukkan bahwasanya hidup irit Mas. Ya irit Mas, ngono iwake sakono gedene ora didulangne lho Mas. Sing didulangne mek segone tok wae itu mau. Heran aku. Apa tak menisuk arep digoreng maneh apa piye ngono. Habis makan ya. Sajake ngelak. Iya jadi kalem-kalem aja Mas sudah digerojok no aja Mas masalah kaya ngombeni apa wae. Mas Haji saja orang tahu latihan nih titik nih ada dikit paripurna hati corong Tembul Bejono sampun katiwa saking katepian rapun kadang pesan nggih salimiat saking panjenenganipun Bapak selamat almarhum dari Ibu Muslika Sikro Jumang ya Babio Rumpil Sambil Bebesanan Saya Hanjawan Astami Cerita Ngabintang Assalamualaikum Wilujeng rawuhipun Mbak Yu Waalaikumsalam wilujeng rawuhipun Mbak Yu Assalamualaikum wilujeng rawuhipun Romo Mas Waalaikumsalam wilujeng rawuhipun Romo Mas Sikro kagera akan pinjam panjenenganipun pinamesul panjenenganipun Bapak selamat almarhum dari Ibu Muslika. Kesana Bu, diantarkan kesana dulu, kesana. Dipundharaken wajeng wonten sasana kaki najak kandang besan. Silakan duduk monggo. Sampun dumugi kanthi wiji kandang besan. Negara Kepala Ibu Sikro tangsul sak wonten Palanggan Cekawit. Pelan-pelan dilihat pelan-pelan berdirikan kursi sandarkan kalau sekarang ditebak penghati-hati berdiri masih balik badan maju baik ya berapa berdiri bergandengan dua tangan sowan wonten dalemipun ingkang roh sowan ibu sandalnya pelan-pelan dilepas boten dipun keparengaken asta pusaka menapa piyandel menapa kemawon awit landheping pitung penyukur bebasaning tasih landhep pangandikane tiyang sepah sampun dumugi ingkang dinuju kinangati sari pitaroso nyadong pangestu dening panjenenganipun Rama lan Ibu Sikro jajanku wonten ing arsanipun Kanjeng Pupinaken Pupi Kanjeng Ibu kula atmaja putih swangsung kemonten panjenengan Kanjeng Ibu ngaturaken sembah sumangga kunjuk Ibu kingaturaken sedaya kapakan nyuwun pangapunten Kanjeng Ibu. Iya Yondo,
Cahayu gawe trenyo ngatiku pangestune Kanjeng Ibu Tamparono ya Nduk sing rukun karo garwamu nggih Kanjeng Ibu kula ketun kula dadosaken jimat wis kono nggih mumpung ana dina kang becik sungkem marang ramamu nggih Kanjeng Ibu sedikit mesti kanan kiri dipeluk ibu ayo monggo pelan-pelan aja tahan dulu di foto kanan baru kiri pipi kanan pipi kiri oke sampun Bari Purnatur sungkem wonten dalemipun Ibu Tuni Lir Gumantia sing sungkem wonten dalemipun Bapak Yaskul singgo jeneng wonten sukenipun Bapak Yaskul pinanganten Kanjeng Rama kula atmojo putri sowan sugeng wonten ngarsa panjenengan Kanjeng Rama nyuwun tambahan pangestu Kanjeng Rama. iya Nduk banget panarimaning Bapak pangestune Bapak tampan ana ya Nduk Nggih Kanjeng Rama. kanan kiri oke sampun bentar ya mbak paripurna sowan sugeng telepon Bapak Yaskul kala Ibu Tuni pinanganten saling singgo jengkara saking Palenggan kabyantara arsa sowan wonten dalemipun Rama lan Ibu pinanganten kakung sigra jejengku wonten ngarsanipun Kanjeng Ibu Kanjeng Ibu kula atmojo kakung sowan sugeng wonten ngarsa panjenengan Kanjeng Ibu ngaturaken sembah sugeng kula kunjuk Kanjeng Ibu ngaturaken sedaya kelepatan nyuwun pangapunten Kanjeng Ibu dalem dereng saged bales budine Kanjeng Ibu nanging dalem sampun awal saking pangkone Kanjeng Ibu ya nggih rasane kaya ngimpi ker rasane kaya sing wingi kowe tak pangku kowe tak gendong nanging saiki kowe awal saking pangkone Kanjeng Ibu nger nggih Kanjeng Ibu aturaken sedaya kelepatan Kanjeng Ibu ya nger tak pangestoni nger kasih nasihat boleh tak suwun marang Gusti Kang Akarya Jagat muga-muga anggene lumban ana samudraning kebrar agung dadi keluarga sing ayem tentrem atut runtut lan dikaki-kaki lan sing rukun karo garwamu ya Ger lho Kanjeng Rama pinanganten kakung Kanjeng Rama kula bojo kakung sowan cukup wonten karo sopan panjenengan Kanjeng Rama nyuwun tambahi pangestu Kanjeng Rama iya putraku ucap bagus gawe bobong ati pangestune Bapak Tamparono siji mriki Bapak yer aja nganti ninggal salat limang waktu kanthi kahanan apa wae yer nomor loro aja nganti seneng rebut bener ana sadurunge keluarga yen ana rebut padha direbut sing halus tebasan aja nganti ana godhong langsung ketang krungu awet iku bakal ngrengkehake ketentremane keluarga ya yer lho nggih Kanjeng Rama kula ketep kula dadosaken jimat sing rukun karo garwamu yer lho nggih Kanjeng Rama paripurna pinanganten saribit rasa bangsul wonten Malangga Cekawit Dewadeng para bapak nyapen pertanyaan dipilih menapa tetelaken nyati corot panggihipun Sri Atmojo pinanganten kekali sampun paripurna rikala semana pinanganten putri pasukan terakhir nggih saking busana wedding nggih punika cicipah dawuhipun Sri Atmojo pinanganten kekali arsa bangsul wonten Pringgondani Raden kula bangsul Raden
awit mugi kanthi panggih rahayu Raden. Kapitan budal coba amplop. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Masalah nasi jawab semangat nasi apa oh capek sedaya. Niku mau melampah napa numpak mobil? Oh capek mas. Nggih masalah. Sepindah malih Bu kersane barokah. Nggih. Sing jawab salam saking kula dongaken kathah rejekine Bu. Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Nek apa-apa utang cepet lunas pun jawab kabeh. Bismillah, alhamdulillah wa syukurillah. La haula wala quwata illa billah ma ba'd. Hadratil kiram, para alim, para ulama, para kiai, para ustazah ingkang ribet dalu tansah sumandi kitab suci kang pantes rupa ing hormatan. Panjenenganipun para sesepuh, bidhe sepuh, para pundhen ingkang tansah kawula pundi-pundi. Dadan kata lumpen, panjenenganipun ingkang hamugati nenggih, panjenenganipun Bapak Yaskuri dalah Ibu Tuni, saha keluarga ageng, panjenenganipun Bapak Slamet almarhum dalah Ibu Muslihah, sanak lan kadang ingkang sinuba ing pakurmatan. Ugi dadan kata lumpen sumrambahipun para duta saraya para pangombyong pengarahing temanten kakung ingkang tansah suka basuki. Langkung rumiyin sumangga kula lan panjenengan sedaya malahiraken raos syukur wonten ngarsanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Dene menapa ing kalodhangan hari punika kula lan panjenengan sedaya tasih pinaringan kanugrahan pinayungan keselamatan sehingga kula lan panjenengan sedaya saged panggih makempal wonten dalemipun ingkang hamengkugati sak perlu angestreni lampahing tata adicara dawuh temanten ingkang nembih kemawon kanthi laksana. Salajengipun sholawat ugi salam tetap katur dumateng junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kacatu kromo dening Risang Bagus Biovani Danu Wijaya. Anmojo kakung saking panjenenganipun Bapak Slamet almarhum adalah Ibu Muslihah ingkang wonten pidalem saking pundi Mas? Kandangan Surabaya. Indonesia. Saking Kandangan Surabaya. Mugi-mugi temanten saribit anggenipun bebraning tempit dadosa keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin amin ya rabbal alamin. Dumateng para rawuh kakung menyambut ingkang dadi hormatan. Dene adicara ingkang sampun rinacik uga rinancang dening keluarga kakung kekalih kepareng badhe kula aturaken. Adicara ingkang sepisan inggih punika adicara pambuka. Adicara engko kalih inggih punika adicara atur pambagya pasrah minangka sule saking keluarga ageng Bapak Slamet adalah Ibu Muslihah. Adicara engko tiga inggih punika adicara atur pambagya panampi minangka dalange atur saking panjenenganipun Bapak Yasuri dalah Ibu Tuni ingkang badhe kula suwun doaipun sepindah. Dumateng para rawuh kakung menyambut ingkang dadi hormatan menggarap ing adicara ingkang sepisan inggih punika adicara pambuka. Pramila menika semoga adicara ing kalodhangan punika kita bukakan tiwasanul Quran suratul Fatihah. Biridhanillahi ta'ala bi syafaati Rasulillah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa ashabihi ajmain.
lahumul Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, mboten usah kula tambahi ping 3, kula sungkan dhewe ya. Cuman kula nggih nyadari niku wau nggih enten sing sanjang capek, enten sing sanjang lelah, kepanasan nggih kula nyadari dadi nggih jawabe soto angel. Ya, tapi alhamdulillah dugi mriki ditampani meja enten isine nggih dadi soto iso guyu didik kaya ane tinggalan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ahalla an-nikah wa harrama az-zina ay sifah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله ذوي الفلاح وعلى آله وأصحابه صاحب الإصلاح أما بعد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي آمين آمين يا رب العالمين صدق الله العلي العظيم. Alhamdulillah. Alhamdulillah dumateng para alim, para ulama ingkang tansah kawula taati, dumateng sahibul walimah Bapak sinten iki? Pak? Sahibul hajat. Bapak Yaskuri ngapunten nih Pak, mboten hafal kula. Nggih. Alhamdulillah mugi-mugi acara wonten ing sonten menika dipun paringi lancar mboten enten setunggal. Nah ya dhisik Audi. Terima tamu moro-moro dikongkon nerima penyerahan kemanten. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Rabbi sadri wa yassir amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Para alim, para ulama, para ustadzah juga saya hormati, dan para anggota pengiring dari kandangan semua saya hormati. Berkumpul pada malam ini, siang ini mudah-mudahan membawa barokah dan manfaat untuk kita semua. Amin. Mudah-mudahan dari kandangan otas ini dijauhkan segala mara bahaya, malapetaka, bencana dan bala. Saya sebagai wakil sekolah belajar Bapak Yasturi atau Butuni disuruh menerima kemanten dari kandangan. Insya Allah sudah 100% diterima dari orang sini. Jangan dianggap anak mantu itu semua dianggap anaknya sendiri, biar aman, ada risiko apa-apa. Jadi saya jangan lupa mengucapkan junjungan kita Nabi besar Muhammad SAW. Bapak Ibu yang saya hormati, pertama-tama kita memanjatkan puji syukur kepada Tuhan yang telah memberikan karunia kepada kita semua, sehingga siang ini jam 3 berapa ini bisa berkumpul di sini. Jadi sehat rohani dan sehat jasmani. Kalau tidak sehat rohani jasmani tidak bisa berkumpul seperti ini. Ini kemanten kekali harus tahu keluar masuk penghasilannya. Jadi keluar masuk itu harus tahu, itu jangan sangka buruk dulu. Misalnya Mas Danu dapat uang satu hari 100, sing dimakan jangan sampai 100, 80 saja,
yang 20 dimasukkan coro desa Telengan, tapi coro sini Surabaya tabungan. Tabungan 20 itu 10 dino sudah 200, kalau 1 bulan 600. Jadi saya mohon perkawinan ini membawa barokah, mawadah, wasakinah. Jadi saya tidak pandang lebar, barangkali ada salah luput saya mohon minta awal yang besar-besarnya. Soal nanti saya itu kan tadi disuruh terima tamu, tahu-tahu disuruh menerima, ya tinggal terima saja gitu. Alhamdulillah saya terima 100%, saya anggap itu kan ponakan saya juga, ya, ponakan saya, jadi ponakan mantu, jadi jangan dianggap anak mantu, dianggap anak sendiri lagi. Jadi sangat pandang lebar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini susunan dongo ini. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad sayyidi anbiya mursalin angkul sahabati rasulillah ajma'i walhamdulillahirabbil alamin. Allahumma anzil rahmatan wal maghfiratan ala ahli warga zasduri dan ini minal muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al-aqim min amwat irfa'ala mudarajat wa da'umul mulkhanat ya adan hudu'ina rizqira bi radiyatan mardiyah wa dukhuli bi ifati wa tukli sanati inna allaha wal malaikata yusallu ala nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma inna nas'aluka salamatan bidin wa hidayatan fil syashat wa hidayatan fil ilmi wa barakatan fi rezeki wa dapatan qoblal maut wa rahmatan indal maut. Allahumma hawin alaina fi sabratil maut min adatanna najwa hisab. Rabbana la taqulubana batabaitana wa bilana latuka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamu mohon maaf yang besar-besarnya. Wabillahi taufiq wal Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semalam aku bermimpi bertemu dengannya. Kan ku tulis semua cerita ini, begitu senangnya hariku. Tenang saat ku tatap matanya, oh bahagia aku saat engkau menggenggam kedua tanganku, berdetak deras jantungku tak berdaya
engkau sang belahan jiwa, namamu terukir dalam pusara di setiap langkah. Ku selalu berdoa, semoga kita bersama. Duhai engkau tambatan hatiku, labuhkanlah cintamu di hidupku. Ku ingin kau tahu betapa merindu, hiduplah engkau denganku. Dengarkanlah di sepanjang malam aku berdoa, bersujud dan lalu aku meminta, semoga kita bersama. Dengarkanlah di sepanjang malam aku berdoa, cintaku untukmu selalu terjaga, dan aku pasti setia. Dan gue juga gak bisa jadi pacar lo. Ya gue gak masalah kalau lu gak jadi pacar gue, tapi kenapa lu batalin beasiswa kuliah lu itu? Gue bisa jadi temen lu, gue bisa jagain lu terus, dan gue gak apa-apa kalau lu gak jadi punya gue. Enggak, Raf. Dan gue minta gak usah ketemu lagi. Dengarkanlah di sepanjang malam aku berdoa, bersujud dan lalu aku meminta, semoga kita bersama. Dengarkanlah di sepanjang malam aku berdoa, cintaku untukmu selalu terjaga, dan aku pasti setia. Aku berdoa dan meminta, dengarkanlah di sepanjang malam aku berdoa, cintaku untukmu selalu terjaga, dan aku pasti setia. Ku setia. Tahukah kau aku sayangi, dan tahukah ku mencintaimu tak bertepi. Kau yang membuatku berarti, dan kini kau malah beranjak pergi. Dulu aku engkau sayangi, dan kau mencintaiku, berjanji tak akan pergi. Kini semuanya tak berarti, dan kini kau tinggalkanku sendiri. Mati-matian aku mencintaimu, agar kau tetap hidup bersamaku. Mati-matian ku mempertahankanmu, namun kau tetap
Kau mencintaiku, berjanji tak akan pergi. Kini semuanya tak berarti, dan kini kau tinggalkanku sendiri. Mati-matian aku mencintaimu, agar kau tetap hidup bersamaku. Mati-matian ku mempertahankanmu, namun kau tetap pergi tinggalkanku. Mati-matian aku mencintaimu, agar kau tetap hidup bersamaku. Mati-matian ku mempertahankanmu, namun kau tetap pergi tinggalkanku. Dan kini ku terbiasa hidup tanpa dia, dan kini ku mencoba untuk meninggalkan, untuk melupakan dia. Bimbang ragu, sementara malam mulai datang. Hasratku ingin bercermin, tapi cerminku pecah seribu, pecah seribu. Ibarat bunga, aku takut banyak kumbang yang hinggap. Aku tak mau patah-patah tangkaiku patah. Aku tak mau. Bimbang ragu, sementara malam mulai datang. Hasratku ingin bercermin, tapi cerminku pecah seribu, pecah seribu. Hanya dia, dia, hanya dia, hanya dia yang ada di antara jantung hati, tempat bermanja, tempatnya rindu, tempat curahan hati yang damai. Entah apa, bagaikan kayu basah dimakan api, api curiga, api cemburu, api kerinduan yang membara. Oh angin, kabarkan melati di depan rumahku menanti. Bimbang ragu, sementara malam mulai datang. Hasratku ingin bercermin, tapi cerminku pecah seribu,
pecah 1000. Ibarat bunga, aku takut banyak kumbang yang hinggap. Aku tak mau patah-patah tangkaiku patah. Aku tak mau. Hanya dia, hanya dia yang ada di antara jantung hati, tempat bermanja, tempatnya rindu, tempat curahan hati yang damai. Entah apa, bagaikan kayu basah dimakan api. Api curiga, api cemburu, api kerinduan yang membara. Oh angin, kabarkan melati di depan rumahku menanti. Oh angin, kabarkan melati di depan rumahku menanti.
Memories can deceive, but believe is believe. And I believe in what we felt. But people you fall for can change into someone else. Maybe that's just how it goes. First you think that you can float, then you sink just like a stone, and they're gone. You gave me your wings and you made me believe I was flying. You gave me a glimpse of what heaven could be, now I'm dying. And there's nothing out there that could compare. You told me to breathe underwater and left me here drowning. You want more than I want, and you want something more. I was wrong to be right. When you want someone, they tend to not want you back. I know that's just how it goes.